Beno Ayu Ratih Kencana Wungu Campur Sari Katur Kanthi Gubuk Asmoro Soan Marang Abiyantara Dalu Kalange Mangke Ngantos Paripun Yang Sedya Kanthi Pepanggihan Prasaja Mugi Tansah Sahan Suprana Ing Samudanipun Para Warga Berkah Barokah Kanthi Ngadani Pengetan Dinten Kamardikan Soan Campur Sari Kencana Wungu Kanthi Jengkar Malih Wido Widowati Yang Taksih Kenyo Kenyonyok saja ya Maharani Taktil. Jos, campur sari kencana wungu, regone murah meriah, iso gawe bunga. Nek ra percaya nanggapa dhewe. Iya ta kandhani kan. Bose nanti. Iya, bose agek matuk penyanyine kurang siji dalam perjalanan di Sherlock malah teko pengging. Katene nek sik, heeh, ora apa-apa ditene Mas Benjol. Sempeting awak dhewe ngamen nyambut gawe engko di isi amplop. Ngono wae. Duit ora sah dinggo masalah, sempeting seduluran. Bebrayan golek pitepangan. Ning era dikeke ya dinteni. Ngono wae. Lah iya. Ngaten, Pak. Sami mawon nggih, Pak, nggih. Niki masyaallah, subhanallah, takdiripun Gusti Allah utuh. Jeneng wanita janma wanita kok ya mlunduh, Pak, nggih. Utuh kabeh digawa, bokonge ya digawa, pupune ya digawa. Enten lho, Pak, penyanyi ora nggawa bokong, Pak. Lah piye? Iki digawa kabeh. Iki asli lho, Mas. Ayo asli ketok mlunduh utuh kimplah-kimplah. Wah, jan. Masya Allah. Ha, moga-moga diparingi kuat. Ya, mana cilik ramu cahayu. Nggih. Sami nika ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu. Waalaikumsalam. Adik-adik rama ya, Mas? Adik-adik ya ono. Heeh, jenenge Merdeka. Nggih, wilujeng dalu menika wilujeng lelenggan. Sinambi midan lumantar kencon. Kencana wungu campur sari. Wong ya lagek pisan lho, Mas. Pisan muga-muga engko terus dinggo terus. Perdana. Mas Benjol iki, Mas Benjol iki biasane kareman, kok akhire cocok kon dinggo terus. Iki ki lemparan, Mas. Lemparan. Endah niku mencelat rene iki. Asra dadi ngopo wae, kok ayo ciliramu manut. Penyanyi online ya ngene. Penyanyi online. Ora kalah karo pakaian online. Lah nggih. Diaturke laras napa gayeng, Pak? Bu, gayeng. Gayeng oh, lho, langsung gebuk foto. Apa sera? Sera. Oh sera. Gagrak sera, genan. Nah, tetep. Monggo Mas, duet iya. Dangdute, ya mana siliramu? Apa angan-anganmu? Manis ya Mas. Manut siliramu jenenge MC ki omong manut karo penyanyi. Ewa dene neraka nggone MC, swarga nggone penyanyi. Tak gonane malahan. Melonggar. Ya. MC. Orang balik kayak gini, ayo rene kok. Aku kira tau ngawon nih uang kok, urip ki ya siji. Kon ngapi uang, urung tau aku ngawon nih uang, ini ngawin nih bojoku ajak. Ya kudu kok iya, rano rantok lawan. Iya, iya uang urip ini atau tuh minta awan. Ya, moga katur kali, manis. Kencana wungu. Dados. Seneng lames yen mesem manismu ngungkuli batu kaya bisa mlotroke katokku ganteng mas sampean pancen ganteng
Kayeng. Kayeng nggih, Pak. Kakek rong gendhi.